Terima kasih telah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap harinya. Ingat, subscribe itu gratis guys, gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy. Dadi becik kawruwana ugi aja salang surep manut marang kang ngadepi yen kang ngadep bangsat datan burung bisa cuti yen kang ngadep keh dur jana nora wurung bisa maling carita nggening son nular wong tuwa kang momong dingin ake kang sugih cerita sun ngrungokken rina wengi sumengko maksih eling sawise diwasa ningsun bapak kang paring wulan miwah ibu mituturi tata krama ing pratingkah kang
kebat lumpatipun pansi gajah ngandelaken geng ainggil ula ngandelaken iku mandine kalamun nyokot nanging yen si rangga guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang wruhing kukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang awasa mungkul tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki saratane kawruh ana lawan aja memauni barang karya ti memahoni samu barang pola tan kena wong kumlebat ing mangsa mengko puniki mapan wus lumrah padha wasisma
wong teksura dalu turtan bruhe ngedur aja sira pedak-pedak nora burung nani wasi anggora angin tungo bae noraewo lan ora ana kang iri memungkul pakaryanipun nora susah tungguk kemit sepemapan ora nganggo abot enteng wong tuwa sana sadulur enteng yen pisah pikiritan dadi